Rene no, baik ini. Apa ini madep rono no? Bojone dua barisan ya, kesan cekap mriki gitu. Dua barisan. Belakangnya diisi ning pojok mriki. Belakang monggo diisi dua berjajar, nggih, dua barisan. Salahipun wingking. Mungkin wedale tasih cekap ya. Tempatipun memadai katur batang Bapak Wardi saking Blimbing, Pak Suud Sumberwangi, Bapak Sunardi Berarum, tanggalipun sekawan ulas Nardi. Ugi Pak Nendar Kemulan, Pak Kurdianto Ringensari, tanggal 26 bulan 8, Bapak Sukir Bak Grangsil, Pak Hari Pukat adalah Bapak Prayitno adalah Pak Solikin Bir, monggo di Bapak Ahmad Budiono, Kepala Desa Gunung Sayu, bersama tanggalipun 17 bulan 6 dipersilakan menuju panggung pagelaran. Oke, Bapak Ngalimun sing Gunung Kawi, mungkin cekap niku mawon priyantun sanesipun mangke saged menyusul. Wingking tasik wonten Mas, wingking mak tasik wonten. Tasik enten satu barisan. Monggo sampure, tolong sampure. Payit. Ojo. Oke. Pak Ho. Pak Ho saking Dampit, monggo. Rataruna. Nggih Pak Ngalimun saking Gunung Kawi, monggo. Dada minta di ketinggalan Bapak Yono Gamelan saya Karang Widoro tanggalipun ben tanggal 3 bulanipun gangsal Bapak Yono Gamelan adalah Ibu Puji Kawu Waranggono baca gelucake solai wingking Mas wingking mburi-mburi tegale debang sanawala obeh dada mendak pacak gelucake obeh dada mendak pacak gelucake solai tarik mang regale ya Mas ya Mas
cintaku marang yang mawe bareng ana wahyu moga bagian keluarga kaya brokon bekas waras beres Gusti kang ose mengki karsa
wis milih ana pipi apa tresno iki pancen aku duweni uyangku ngelayo ngambara ing awang-awang tanpa bisa nyeneng aku bisa nyawang. Sileno aku kang mas juga malekno lelakon iki tresno warenggono. Oke, Mbak Duan. Terima kasih kepada semuanya bapak-bapak tokoh-tokoh Tayub.